guys. Assalamualaikum guys. Panen apokat. Nih, gede. Pas nenek pun aku dulu. Ini matang warnanya ngene iki, guys. Matang ki warnane ungu. Gede ya. Papat sak meneh iki, Pres. Papat prak luwes kilo. Papat iki prak luwes sekilo. Papat. Papat prak luwes sekilo. Telu luwes kilo. Lah iya. Iki kan. Pap telu jadi mbok wis kilo. Nih. Piro ini, guys? Iki. Iki sing rasa cilik-cilik iki. Iki wis akhiran guys, wis dipanen ping dua kali. Enggak iya. Mulan iki tren. Rak ben iki. Iki yang blenok iki kan. Cek pin lek dirasak gagang ngene iki ndak bosok ya. Oke. Hey guys. Pokat ungu iki. Iki ya ketok emek 5, kuruh 5. Akeh lho. Engko ana pang kono. Iki terakhir wis diunduh. Wis 2 kali. Iki piro iki? Iki cek. Eh. Buak lek nara yuk buak lek nara seolah sak member nih guys iki panenan terakhir iki duwe diwarain juga panjaran iki apokat sing paling gede ngene iki arep nang mateng dhisik iki heeh bosok apa mateng iki iki tuwek si atas tuwek engkek-engkek iki ke Jawa nih nah ya di parani bakul nah ya enak lah apukat seket iki asli nek matang warna ini iki merah-merah kekabueh warna merah kabeh nek si entah hijau-hijau kita em setengah kilo ini. Terima kasih yang sudah menonton.